Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Nomor setunggal, kula perlu matur bahwa Joko NU, istiqomah ikut NU, ngamalakan NU, ngantos sedo, niki hukume wajib syar'i. Medal saking NU niku hukume haram. Nggih. Niki mboten guyon, hukume haram. Nggih. Haram. Kenapa haram? Mengingkari dalil itu haram. Mengingkari hadis haram. Dan semua golongan di luar NU mesti ingkar sunnah. Mbuh sunnah siji, mbuh sunnah loro, mbuh sunnah akeh, mesti ingkar. Mesti ingkar sunnah. Kunut niku dalilnya Bukhari Muslim. Enggak kunut enggak apa-apa, tapi mengingkari haram. Wiritan banter itu Bukhari Muslim. Enggak banter enggak apa-apa, enggak wajib. Tapi mengingkari haram karena mengingkari dalil. Ngeten. Dan kirim donga, sedekah kangge tiyang mati, itu dalilnya Bukhari Muslim. Enggak sedekah ya ora apa-apa, diterima warisane tok tapi enggak nyelameti. Ora apa-apa. Tapi mengingkari haram karena mengingkari Quran sunnah. Ngeten. Joko NU jenengan tetap melo NU ngantos mati, niki hukumnya wajib syar'i. Bukan wajib organisasi, tapi wajib syar'i. Lek ra percaya, ayo mati yang besok dibuktikan LWS mati. Terus nomor kali penguatan dalil-dalil NU niki. Kalau damel saja ini bukunya rotok kandel, keranten temeriki enggak ada waktu ini beten dawa namun sekian jam. Akhirnya kalau tawarakan ingkang rangkuman ini mungkin sekitar 10-10-nya. Menawi kepingin yang kandel niku hatam antara 2-3 hari. Niku is beten adik materi lio is. Melek maca kitab, melek maca kitab, melek maca kitab sampai telung dino. Niku mengke hatam. Cabang-cabang Jawa Tengah sampun meh kemput. Cabang Jawa Timur dereng. Amergi cabang Jawa Timur niku mengke PW Jawa Timur tahun ngajeng badhe wonten gawe konferensi wilayah. Nah, kula piyambak yang kebetulan ketua cabang NU Kota Malang menawi muter teng cabang-cabang hataman kitab niki khawatir wonten kanca ingkang salah paham. Dikira kulo kampanye untuk PW. Ngeten. Nah, timbang dadi fitnah, mending ra usah pisah. Ngeten. Nek Jawa Tengah sing dikhawatiraken Yai Ansor Dziryat wau, alhamdulillah iki. Kulo nembe pengawasan teng Klaten sekitar 15.000 orang. Tahlilan sik, istighosah sik. Manut ngenten kulo matur sing ra kunut ra apa-apa, tapi ingkar kunut haram. Terus kula tali. Mereka pun boten ngakui niki. Teng Karanganyar khataman ngeten iki 2 hari berturut-turut diwontenaken cabang, semua ranting diundang takmir-takmir itu sekitar 700 orang. Dan ada sekitar 12-15 kaset disetel teng radio mereka. Lajeng kula pikanto SMS, suarane sapa iki enggak teli kuping. Sepene wong kono ya enggak teli kuping padha wae. Teng mriko Jogja insyaallah sampun. Jadi Gunung Kidul sampun ping kalih, khataman ngeten iki. Kulon Progo sampun, Sleman sampun, lajeng Bantul sampun, terus Boyolali sampun. Semarang pengkale, Solo Tegal pengkale, Tegalrejo pengkale, Cilacap Timur, Cilacap Barat, masing-masing sekali, Purbalingga sampun, Kebumen sampun, muter pun pokoknya mereka. Sumpen tanggal 23 ini Sragen. Meten. Insya Allah aman ya. Aman. Cuma, sing boten enak kula,
tapi pun salah memahami. Teng internet, situs tertentu menyesah kula didoi, niku temeriko tergambar-gambar kula gede, musuh besar bagi umat Islam. Ditulis ngoten. Marzuki Mustamar, musuh besar bagi umat Islam. Nggih kersane. Kadang-kadang pikanto SMS, awas, di belakangmu masih ada anak istri, hati-hati. Ngancang ngoten lho. Mengintimbena. Nggih kersane sehingga urip pangeran, sehingga urip mati yo pangeran. Sehingga urip mati pokok mati ala nahdlatul ulama sampun. Bapak Ibu rahimakumullah, kenapa harus NU? Pertama, NU niku manut ulama, hormat ulama. Sing podo Quran hadis niku manut ulama, hormat ulama, takdim ulama. Monggolah dikulai dalile, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Takono, takono ulama, ahlu dzikri ulama. Mosok enten takono Pak Sukino, mboten enten. Takono Muhammadiyah mboten enten. Entene fas'alu ahlan dzikri. Terus Quran mengangkat derajat ulama tinggi-tinggi. Orang di luar NU ngenyek ulama. Orang di luar NU menghina ulama. Mbah Nawawi Banten itu dikatakan oleh mereka dapat hadis dari Nyi Roro Kidul. Mereka menghina ulama padahal Quran mengangkat derajat ulama. Mana dalilnya? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mereka menganggap najis orang lain. Menganggap najis orang lain. Padahal menurut Quran manusia itu dihormati, mulia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim wa laqad karramna bani adam. Sungguh kami muliakan manusia. Masuk dianggap najis. Dalam Sahih Bukhari Nabi dawuh, innal mu'min la yanjus. Orang mukmin tidak najis. Orang di luar NU menghina orang lain, menganggap najis. Berarti mereka nabrak dalil. Itu lho, pokoknya orang oleh metode kok NU mungkin malah ninggal dalil. Menurut Islam kita harus hormat ulama. Menurut orang di luar NU menghina ulama niku sunnah, sunnatalillahi ta'ala. Menurut NU joko Indonesia ini wajib, joko utuhnya Indonesia wajib, Indonesia tetap aman hukumnya wajib. Dan itu real alasannya. Napa alasannya? Penyebaran Islam di negara Indonesia itu enggak merata. Neng Tulungagung mayoritas, tapi neng Bali minoritas, neng Papua minoritas. Neng Indonesia utuh aman, hatta muslim minoritas di Papua, di Bali, di NTT, Jumatan nggih aman, tahlilan nggih aman, istighosah nggih aman. Lek Indonesia kacau buyar, neng Jawa mungkin sih aman, lah bolo-bolo teng Bali, bolo-bolo teng Papua, sapa sing Joko? Mboten, piye mereka Jumatan? Piye mereka istighosah? Jadi Jumatan wajib. Padahal enggak mungkin Jumatan di wilayah minoritas lek situasinya tidak aman. Maka Joko amane negara itu menjadi syarat mutlak ben wilayah minoritas itu tetap bisa sholat Jumatan dan seterusnya. Maka menurut NU NKRI final. NKRI harga mati. Menurut bolo-bolo di luar NU itu hormat merah putih musyrik, Pancasila kafir, SBY tauhid, setan, ngeten lho. NKRI negara setan. Menurut HTI, demokrasi syirik, Pancasila kufur. Tapi setelah Taman Uni Bro, cah-cah HTI itu juga daftar PNS, gajine arep. Kata lari HTI jadi PNS nih. Guru-guru SM umum ya kok kata sing HTI, PKS fatwanya, doktrinnya hormat merah putih haram, sirik tapi lek digaji yo seneng. Kalo mboten ngertos lek PKS Tulungagung, lek PKS Malang dados DPR, gaji ini gak purun. Lek PKS Tulungagung purun gaji ini mboten mereka. Oh mboten purun, mboten purun gaji ini. Nyun saya boleh enten sing krungu ya ben. Pancen kenyataane ngeten. Mohon maaf ya, ini live radio. Jadi kalau didengar semua pasti dengar itu ya. Kene iki lho sering krungu teko kono. Apa kono njogo prasane wong NU?
Maksudnya juga begitu. Maksudnya kita memang sengaja acara ini dilaksanakan di sini karena dekat dengan radionya teman-teman dari Ansar gitu, biar bisa live gitu, ngejari bola-bola MTA. Nggih, kersane. Kula pokoke mboten nyebut. Sing nyebut panitia. Joko NU wajib. NU di Joko, NKRI utuh. Organisasi golongan yang full setiap pada RI itu NU. Mboten enten tiyang buyar tahlilan demo tegakkan negara Islam mboten enten. Buyar genduren tegakkan negara Islam mboten enten. Sejarah mencatat mereka yang pernah berontak tidak setiap pada RI itu rata-rata enggak gelem tahlilan. Rata-rata enggak gelem ziarah kubur. Rata-rata wong radoyan kunut. Dan iku golongan apa ya golongan dhewe. Ngebeten. DITII Kartosuwiryo pernah berontak. Masuk doyan tahlilan itu. Terus Karmo Dakar dengan hidayatullahnya di Kalimantan, di Sulawesi pernah berontak. Napa doyan kunut? Kam Aceh, masuk doyan tahlilan, doyan istighosa, doyan manakib. Napa yo NU? NU kaum tahlilan, kaum istighosa, kaum manakib, kaum sarungan, kaum genduren. Napa usum? Buyar genduren terus cimu, bubarkan RI. Mboten usum. Padahal cara oleh-olehan wong NU rapate oleh jajan. Rapate oleh berkat. Jenenge Orde Baru. Niki tak omongne ya jolorati wong nyatane ngono. Orde Baru itu menteri agama Orde Baru itu full Muhammadiyah semua. Pak Mukti Ali Muhammadiyah. Matur-matur terus Ratu Alam Sah Prawira Negara nggih Muhammadiyah. Manten-manten terus Pak Munawir Sadali nggih Muhammadiyah. Manten-manten Dr. Tarmizi Tahir nggih Muhammadiyah. Manten-manten terus sempat Pak Kuresiap rong minggu tok. Konangan le NU dicopot. Rong minggu ini ganti Pak Malik Fajar, Rektor UMM Malang dah. Nggih Muhammadiyah. Loh, sekian puluh tahun Muhammadiyah, kenapa NU berontak? Las. NU ini neriman mung rodok ngenes ngedok. Rodok ngenes karo rodok goblok ngono. Nggih. Biyen niku pas jaman-jaman NU sik dibagi menteri agama. Niku ngantos ketua KUA niku Fathul Qorib nggih saged, Muin nggih saged yang pondokan. Nah, sekian ada sekitar 30 tahun kan Orde Baru niku. Menteri agamane Muhammadiyah semua. Niku akhirnya ketua KUA niku nggih lari-lari kampusan sing mboten mampu pondok. Kadang ngakati ikrope salah. Ngenten niku. Artinya dikuasai orang di luar NU bukan hanya depak pusat. Bukan hanya depak wilayah, sampai ke kecamatan itu rata-rata juga mereka. Ngoten niku NU nggih menengahi. Lek kepengin Indonesia utuh, NU harus besar. Karena NU terbukti enggak pernah beruntak. Ngoten diwai jajan ya diterima, rawit ra diwai jajan ya. Ya ngenes. Para jamaah rahimakumullah, Joko NU wajib demi utuhnya NKRI. Joko NU wajib demi Quran hadis supaya tersampaikan semua kepada umat. Jangan ada dalil yang ditilep. Jangan ada dalil yang dikorupsi. Jangan ada dalil yang diingkari. Terus malih melo NU, Joko NU, anak putu tetap NU, niku penting untuk nasib kita. Ngoten. Sing pangerten nunggoke wong tuwa arep sekarat. Piye carane bapak ibu arep sekarat niku ben husnul khotimah. Mbuh diwacane Yasin, mbuh dituntun maca la ilaha illallah. Niku NU. Masuk kono usum wong arep mati diwacane. Napa? Yasin. Yo kono mati-mati yo tanggung-tanggungamu dhewe. Ngoten.
Misale kula panjenengan seda, malaikat mungkar nakir jauh. Marzuki salatmu ora tak trimo. Dosamu ora diampura. Iku oleh anake jenengan NU sek dereng kukut. Sek enten sing diarep-arep. Tapi aja susah. Najan salatmu ora diterima, anak mule molas tahlilan kabeh. Sek enek sing diarep-arep. Nek pas anakmu ora NU. Malaikat mungkar nakir jauh. Salatmu ora diterima, tobatmu ora diampura, ora apa dosamu ora di ngapura. Mboten napa-napa, kula ngenteni dongane anak, ra enek sing kirim donga. Terus piye sampean? Lajeng NU niku kepengin serahkan segala sesuatu kepada ahlinya. Idza wussital amru ila ghairi ahli fantadhiris sa'ah. Haram menyerahkan sesuatu kepada yang bukan ahlinya. Kepingin masalah kesehatan, ngeten dokter ahli. Bangunan supaya apik, ngeten tukang kali insinyur. Ngeten. Supaya ekonomi negara tertata, serahkan pada ahli ekonomi yang amanah. Supaya oleh paham yang benar, manuto nanggone ulama. Ngeten. Serahkan pada ahlinya, dan itu NU. Coba orang di luar NU. Cah-cah, maca i'rab itu salah, nerjemah ini salah, wis ramah, kalau Allah Ta'ala, khutbah-khutbah, ngeten iku. Wong NU mboten purun, karena enggak boleh menyerahkan kepada yang bukan ahlinya. Gara-gara yang berfatwa bukan ahlinya, niku malah kacau saat ini. Kirik, yang menurut hadis Bukhari ini kulek ndilat wadah kudu diumbah ping itu salah siji tamburi lebu berarti najis mughalladho. Lha niki oleh golongan tertentu dianggap halal mughalladho. Halange mestine najis mughalladho tapi nurut mereka itu halal mughalladho. Halal halal berat ngono lho maksude. Halal tenan pol. Lah piye ngoten? Ruwet. Prasmanan niku jelas akeh makruhe. Mangan karo ngadeg makruh, ngombe karo ngadeg makruh, karo mlaku-mlaku njukuke lawu aja-aja ya makruh. Ngene lah ra tau dikritik, ya ora tau di haram-haramne, ya ora tau di makruh-makruhne. Tas-tas niki teng pendopo Trenggalek ana pengajian saking kelompok ngoten niku ngarom-ngaromne brek berkat, ngaromne genduren. Nah, terus genduren haram niku napa ne? Apa yang kurang cocok dengan sunnah dari genduren itu? Di genduren itu ada silaturahim, ya sunnah. Di acara genduren itu ana sing sedekah, ya sunnah. Lamun beleh pitik, beleh ya maca bismillah, kurang apa? Lamun mari dibeleh kudu dilaki kotorane telih wis dibuak. Teleke ya wis dibuak, kurang piye? Ngaten. Mantun-mantun dimasak. Kira-kira Nabi sak durungnya mangan dongo. Niku sak durungnya dipangan ya di dongani kurang ngopo. Ngerti nih? Mangan sunai, mangan dewe ya oleh, mangan bareng-bareng luwe. Afdol, mangan gembulan nih loh. Gendulan, genduran niku mangan gembulan. Hadisnya Bukhari Muslim. Ijetami uyu barok lakum, mangan o bareng, ben barokah. Lah genduran ini kan ya mangan bareng salah itu pundi. Nabi merintah lek mangan lungguh aja karo ngadeg. Model gendurane mangan ya lungguh. Ya salah apa? Ngaten. Ngene apa nggih? Gendurane sing segone akeh dipangan kabeh ya kuwareken. Kuwareken mekro. Dijarne mubadir ya mekro, akhirnya diberkat gawa mulih. Ben gak mekro ngoten. Kan ya bener berarti diberkat nih. Nggih mboten? Nggih. Iku tambah di haram-haram nih. Sego dipungkus godhong. Dong sate godhong gedang desa diharamaken. Tapi mereka gak tahu ngaramne nasi kotak. Terus apa bedane nasi kotak karo bungkus godhong tangkir takir barang encek. Wong kula niki yang desa, terang-terangan
enak dibungkus godong jati, godong gedang, timbang dibungkus plastik kresek bareng. Sepisan plastik kresek itu enggak higienis. Enggak dong? Enten zat kimia ya, ada proses kimia enggak kertas ini. Lek bungkus godong gedang, godong jati kan alami. Terus lek bungkusnya pas sekose anget, mungkin sampai rojo adem ini enten aroma godong jati rasanya yo, bunda enak. Jadi pilihan godong gedang, godong jati ra perkara khurafat. Ora perkara lek godong jati nyembah Nyi Roro Kidul ora. Pancen nyatane ya sehat, higienis, ya sedep, ngoten. Kene apa sih lek padha Jawa haram, lek padha Eropa kok sunatan lillahi ta'ala ngene model. Iki oleh-oleh fatwa agama diserahne nang wong goblok-goblok ngoten niku. Ngoten. Coba fatwa agama itu tetap nang Yai Ali almarhum, tetap yang Idris Lirboyo, tetap Mbah Zainuddin Ploso, sing goblok-goblok ki meneng ora oleh ceramahne radio. Nek lek yo penak. Ora ruwet kaya sakniki. Lah NU ngejak, ayo kembalikan agama kepada ahlinya. Mboten sing ora ahli manuto. Cil mboten iki. Niki NU. Nah, dalil sing kula tulis niku menyangkut ngoten niku cuma niki mboten lengkap wong namung cupli. Nama cuplian. Sing pertama niki jawab unen-unene cah-cah ngene iki. Cah-cah ngoten niku teng forum diskusi, teng nopo enggak ada unen-unen maca Quran ra ngerti maknane percuma. Sia sia. Nah wong NU ini kata sing awam gelem tadarus wis piro-piro. Gelem maca Quran wis bejo bareng krungu omongan ra ngerti maknane percuma sia-sia male wong iki. Apa? Iya ta? Njelehi napa njelehi? Male-male wegah maca. Nyapa kang ra maca? Jerae percuma. Niki kita jawab dengan bab yang pertama itu. Terus cah-cah niku nggo enggak ada unen-unen tirose maca Quran banter-banter haram, berbeki. Tadarus sampai jam 11 bengi haram, berbeki. Maca Quran atik lagu nggih haram. Tirose mboten enten dalile. Ngoten niku bid'ah. Mengke kita jawab dari sini juga. Ngoten. Lajeng tirose maca Quran teng kuburan mboten oleh. Maca Quran dikirim ning wong mati mboten oleh. Enggak teko. Wis mati putus. Niki kita jawab di sini. Jawabe langsung dalil. Nah, sampean kula kandhani, kene apa buku niki namung dalil tok. Sebab kono sing ditakokne mesti endi dalile. Nah. Karepku ya disarai, ngoten lho. Kitabe disarai qolal ulama, qolal ulama. Lek diwai ngono kono ora gelem iku lek jawi ulama jujuk dalil. Diterjemahne ya ora gelem itu kan jujuk dalil terjemah. Sakniki tak ladeni dalil nyel. Lek jalukane dalil tok. Barang diwai dalil tok terus ra iso maca. Termasuk bola-bola ansar nih kita tak bingung ya. Nyapa rati terjemah, nyapa rati harokati. Kulo jawab, harokat bid'ah. Ngoten, zaman Nabi ra usum harokat. Eh delon zaman Nabi ana harokate mboten. Mboten. Lapo rati terjemah, terjemah bid'ah. Ning zaman Nabi ra ene terjemah. Niki sunnahe dalil nyel gundulan. Ya bene. Yang kula cah nom aja. Yasinan tirose haram. Enten sing kondo niku lek enten wong NU budal yasinan niku unen-unenane nyelekit. Nanti Kang, yasinan walep mlebu neraka to. Ngene. Budal yasinan to? Yo, budal ning neraka to. Enten pengurus Ma'arif Malang Dono Mulyo Tenggriyo beberapa kali dia diomongi kali lari-lari ngoten niku.
ini lebih baik zina timbang tahlilan. Niku laporan keng Ma'arif Dono Mulyo Malang dari omongane bolo-bolo sing ngoten. Lebih baik zina timbang yasinan. Lebih baik zina timbang maulid Nabi. Kula pikantuk SMS niku disarikan dari ceramah di Radio Roja Bogor. Radio Roja itu miliknya Salafi-Salafi niku. Dan niku teng SMS niku adalah dosa besar. Besar dosanya melebihi zina, melebihi judi, minum khamer. Orang-orang yang berkumpul mengadakan peringatan maulid Nabi atau menghadiri peringatan maulid Nabi itu dosa besar. Loh, mengulang tahunnya putune loh sunatan lillahi ta'ala. Memperingati lahirnya Nabi dosa besar. Teng SMS ini ku diterusakan. Kalau dalam acara maulid dadak mbleh-mbleh wedhus sak tunggalane, hukum sembelihane niku najis mungkuli babi. Sampai koyo ngene, saking getinge neng NU utawa saking gobloke. Atau ya loro-lorone ya geting plus plus goblok bar. Napa? Wis tuku wis jahil napa jeneng? Jahil mughalado. Yasinan diharamaken. Mantun Jumatan maos Fatihah kulhu falak nas ping pitu yo diharamaken tirose bid bin a. Mantun salat maca kulhu falak nas ayat kursi yo diharamaken. Ngoten lho. Wis pokoke sing dilakoni NU haram kabeh. Nah niki kita jawab dengan bab yang pertama. Bab yang kedua niki mereka doa mau, zikir mau, tapi berjamaah mboten mboten purun. Makane majelis zikir itu haram mughaladah. Padahal nurut Nabi mengajakkan menghadiri majelis zikir niku sah sae. Mengke dijawab kalih bab nomor kalih. Terus NU musyrik krana gelem ziarah, gelem tawas. Tawas, tawasul. Sisa minum kiai diombe ben barokah. Niku yo diarani mus musyrik. Kita jawab pada bab ketiga. Lajeng amal diniat nih kangge wong liya ra oleh. Kirose amal dhewe-dhewe ndonga dhewe-dhewe wis mati putus mok dongane ratek. Rateko. Nah niki kita jawab dengan bab yang keempat. Berikutnya tentang kuno, tentang kodok, tentang tarawih 20, tentang wiritan, tentang tasbih, tentang napa niki lek ngimami maca bis bismillah, lek tahiyat nyuting asyhadu alla ilaha illallah, ngene tok mboten usah ngene-ngene. Sak pitunggalane itu pada bab yang kelima. Lajeng bab yang terakhir wong NU niku manut ulama. Endi dalile taklid? Endi dalile manut tenggene para ulama terus khatam selesai. Assalamualaikum. Sampun nggih. Emang enggak ditutup. Diwaos sedaya napa dibelenjati? Bismillahirrahmanirrahim. Tentang maca Quran iku sae. Fadilahe gede. Ngerti maknane afdol, ra ngerti tetep oleh kan ganjaran. Nomor setunggal, Iqra'ul Qur'ana fa'innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Podo moco Qur'an, sebab Qur'an besok neng dino kiamat bakal paring syafa'at tenggene tiang-tiang sing ahli moco Qur'an. Rawahu Muslim, riwayat Imam Muslim. Para jamaah, perintah hadis niki maca Qur'an. Tidak diperintah menterjemah, tidak diperintah memaknai. Jadi corot yang maca tok mboten memaknai, mboten terjemah, maca tok niku wis oleh ganjaran sebab wis nglakoni perintah. Ngertos nggih? Lek ra ngerti meleo. Kula terusaken. Nomor kalih, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Riwayat Imam Bukhari.
Saapi-api wong saking sira kabeh ya iku wong sing gelem belajar Quran lan ya gelem mulang Quran. Ngeten pola pikirnya. Wong niku lamun ahli mulang Quran, hafid ahli mulang Quran, terus diarani wong sing paling apik, maklum. Tapi nurut hadis Bukhari niki, dadi wong sing paling apik ora kudu mulang Quran. Ora kudu hafid Quran. Masih goblok-goblok blok lho. Pokok gelem belajar. Iku wis diarani khairukum. Nyun sewu. Nek cah Blitar belajar ngeten. Sayaku yakulus lus sufahau sayaku lus sufahau niku jenenge belajar Quran lho sik belajar pokok gelem niku wis dadi wong khairukum sak api-apike wong sak niki kula tanglet wong sik lagek tas belajar kira-kira ngerti maknane mboten ngerti tafsirnya mboten? Belas. Tas belajar ro ngerti apa-apa, pokok gelem belajar. Niku luwes dadi khairukum. Tapi jareke kono maca ora ngerti maknane percuma. Jareke nabi dadi wong apik, jareke kono percuma. Sampeyan melok nabi sak karepmu, melok kono sak karepmu. Ngerti ta? Penak-penakan. Nomor sekawan. Alladhi yaqra'u tika alladhi yaqra'ul Qur'an wong sing maca Qur'an wa huwa mahirun bihi nah piyambak ini ku mahir lancar anggene maca Qur'an iku ma'as safaratil kiramil bararah bareng para malaikat kang mulia-mulia al bararah kang taat-taat bagus-bagus para kiai, para hafid hufadul Qur'an lancar niku derajate dhuwur. Lah ansor fatayat sing goblok-goblok ni. Derajat ora? Waladhi yaqra'ul Qur'an. Ansor sing maca Qur'an. Wa yutaqiu fihi grotal gratul ing dalem oleh maca Qur'an. Gratul-gratul piye? Ya wis ngono mau. Wa huwa alaihi saqun Al-Quran alaihi atas piyambake sakun masakoh awrat, abot, angel sak jamilo oleh sak lembar saking grotal gratule lho wong goblok ini oleh ganjaran ora lahu ajron justru bagi dia pahala dua kali lipat mocone oleh ganjaran sabare ya oleh ganjaran dilalah ustadz kereng pisan kurang dawa ngono ya ora mutung ya baleni mana? Kendekan, kedawan. Sabar oleh ganjaran, mocone oleh ganjaran. Jadi penak wong goblok. Ganjaran dua kali lipat. Nah. Ayo, nurut hadis niki wong goblok grotal gratul malah oleh ganjaran dua kali lipat. Pun ngrecos tafsire dereng. Dereng, mahir maknane napa dereng? Jereng oleh ganjaran apa mboten? Oleh jereng nabi oleh jereng kono ora oleh saya manut nabi sakaremu manut kono sakaremu til nomor sekawan mangqara harfan min kitabillah falahu hasanah wal hasanatu bi asri amsalha. Sapa wonge maca sak huruf? Sapa wonge maca sak huruf saking Al-Qur'an bagi dia satu kebaikan. Nah, satu kebaikan tadi bi asri amsalha den dikelake ping 10. Berarti maca sak huruf 10, maca telung huruf 30. La aqulu alif lam mim harfun. Tidak ku katakan alif lam mim niku sak huruf mboten walakin tetapi alif tok sak huruf lamnya tok sak huruf mimnya tok sak huruf bismillahirrahmanirrahim alif lam mim sadaqallahul azim 30
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, sadaqallahul azim. 20. Enak badan? Sing aran oleh ganjaran sinten? Kanjeng Nabi. Sak huruf oleh ganjaran, rong huruf oleh ganjaran. Sak niki kula tangkel. Maca sak huruf pun ngerti maknane napa dereng? Bismillahirrahmanirrahim. Qaf. Sadaqallahul azim. Napa maknane? Niki enten kiyaine ta? Ustaz, napa maknane Ustaz? Karo, ustadz lo karo, ansore yo karo bisa. Ustadz karo maknane, kiai ne karo maknane, wong mek kursa huruf. Ngoten. Ansore yo tambah pisan karo maknane. Tapi jere Nabi sak huruf raruh maknane lo oleh. Jere Nabi oleh ganjaran 10, jere kono. Ra oleh, yo ben sampean manut ndi. Penak-penak anak ngaji penak-penakan ngeten ngaji nom-noman ngaji bercampur antara keilmuan akidah plus ada emosi titik-titik wih rocok semangat nek mboten enten emosi ini kesabaran dirasa Imam Syafi'i man ughdiba walam yaghdab fahuwa himar. Orang yang sudah dipancing-pancing marahnya enggak marah juga. Kiai dilok-lokne meneng, yasinan dilok-lokne meneng, wali songo di khurafat-khurafatne yo meneng, kunut dipit abin-ane yo meneng. Dipancing marahnya kok enggak marah, niku himar. Niku sanes banser niku himar. Lek banser tenan kiai dilok-lokne kiai ahli dilok-lokne wali songo dilok-lokne arep ngladeni dalil rai rai song banser sepatumu lo cepoten oleh parangu ni lek nurut dalil oleh lek nurut polisi mungkin ra oleh. Tapi nurut dalil oleh riwayat Bukhari, man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi. Sapa wonge musuhi waliku, apa malah ngelok-ngelokne. Sapa wonge musuhi waliku, tak olehne wong iku diperangi. Lah, berarti ditabok kan oleh. Nurut dalil. Wong tolong ngagungi kesabaran tanggane Solo tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Kula mboten manas-manasi sing disiki kono. Kula meneng lek kono ya meneng. Lah karepe kono kula kan meneng tapi kono muni terus ya ra iso. Bismillahirrahmanirrahim. Lek teng Malang alhamdulillah yang dulunya enggak NU niki sak niki tahlilan nggih sregep, istighosah nggih sregep ngoten. Yang berikut. Sampeyan Sumerep Universitas Muhammadiyah UMM, rektore Pak Dr. Muhajir. Oh niku sregep manakipan. Nah, ngono. Kula mboten ngerti niate yang jelas piyambake sering nderek rawuh manakipan acara majelis zikir jejer kula. Ngoten. Napa? Mboten nggih. Insaf. Kula husnudzon timbang suudzon ngarani terjepit mboten. Lek kula husnudzon insaf. Bismillahirrahmanirrahim. Pun maca Quran oleh ganjak. Nang ngerti maknane jos. Ra oleh makna ngerti maknane oleh ganjaran. Nomor sak teruse dilakoni angsal napa mboten? Ma adzina Allahu li syai'in. Ma adzina li nabiyyin hasanis sauti yataghanna bil Qur'an yajharu bih. Muttafaqun alaih. Niki teng Riyadhus Shalihin hadis niki.
Ma'adzinallah lisa'in, Gusti Allah mboten ngizini, mboten ngizini sesuatu dalam tanda petik untuk dibaca keras-keras. Ma'adzina linabiyyin hasanis sauti, seperti yang Allah izinkan kepada seorang nabi sing bagus suarane. Nabi sing bagus suarane diizinkan nopo? Yataghanna bil Qur'an, nglakone Qur'an. Yajharu bih, banterne Qur'an. Berarti nabi suarane sae, niki Allah marengaken nglakone Qur'an, marengaken banterne Qur'an. Mereka mbantai ngeten, lho niki lek nabi sampeyan kan duduk nabi, sing diolehne nglakone lho nabi, sing diolehne banterne Qur'ane lho nabi, lek sampeyan kan duduk nabi. Jawabe, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Beres. Til ngoten mawon. Malam yataghanna bil Qur'an falaisa minna, sapa wonge ra gelem nglakone Qur'an babar pisan moh. Dadi lagune ngene, qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad, ra enek lagune blas. Falaisa minna, mongko wong iku dudu golongan ingsun, bukan pengikut sunnahnya Kanjeng Nabi. Riwayat Abu Dawud dengan sanad yang kuat, sanad yang jayid. Kesimpulane, Quran dilakone oleh, dibanterne oleh. Biasae sing larang-larang niku kalah MTQ, tulus loro ati. Nglakone dhewe ra iso. Akhire ngaromne ae. Terus tadarus niku tirose haram. Alasane mbrep. Mbrepeki. Kula tangkleti. Nyapa berbeken? Ngembrek wong turu, turuku jam piro? Jam 8 salahe sing turu. Wong jam 8 bengi kok wis turu. Musyawarah disepakati nggih pun oleh tadarus teng kutho nih, tapi maksimal sekitar jam 9:30. Setelah itu harus speaker turun, suara kantun nang jero masjid mang. Nggih pun, sepakat nggih. 9:30, di luar itu berbagi. Kula umumaken, Bapak, tadarus maksimal jam 9:30 bengi. Dangdutan maksimal jam 10:30 bengi. Wayangan maksimal jam 9:30 bengi. Ngaten. Duwe gawe nguripi salon maksimal jam 9:30 bengi. Setelah itu wajib di matikan. Montor wang weng lewat dalan iki berbagi wong turu maksimal jam 9:30 bengi. Lebih dari portal haram. Nyapa haram? Quran ini lo haram alasannya berbagi. Lek ngono wayangan jam 9:30 kudu leren. Haram alasannya ya pojo berbagi. Apa orang? Ngundang sakita jam 9:30 kudu bar. Berbagi wong turu. Alasan mboten saged nesek pas jejer. Lho, kan kesepakatane jam 9:30 kudu leren. Nggih anu lah, lek wayangan oleh, lek Quran ra oleh. Lah lek kesimpulane ngono. Niku sing apik Qur'ane apa sing bosok kupinge? Kira-kira lho. Nggih ta? Ngeten lho. Engkel-engkelan karo wong loro atine ora nek entek. Tapi terus kula mbuh diterima mbuh ora ya tetep tak sampeyane. Balighu anni walau ayah. Lemah iki lempung ndut. Lek dikengken nyung uncane teng tembok ya tak uncane. Mbuh nemplek mbuh. Ceblok tetep tak uncane, minimal enten bekase. Ratelet ya ben minimal kan ngecap. Nggih to? Ngoten. Niki dalile Kiai Nom-nom maning ngoten. Engkel-engkelan ngene ra enek gunane. Nggih.
tapi tetap kulo sampai nih. Niat kulo mboten engkel-engkelan. Niat kulo nyampe nih kul balighu anni walau ayah ulil haqqa walau kana murran. Ngoten mawon. Diterima alhamdulillah, ra diterima pokok wis tau mlebu kupinge. Ngoten ngecap titik-titik. Besok sepuh mikir-mikir, oh iya bener, siapa ngerti? Sak terusé. Boleh ora maca Quran ning kuburan? Angsal napa mboten? Kolen. Ya bunayya, idza ana mittu fa alhidni. Wahai anakku ngger, lek ingsun wis mati, gawekno liang lahat kangge aku. Yang lahat ini diduduk sing sisi kulon dirong. Mengke mayite dislopokne ngapa? Rong ini ku lagek ditutup kayu. Niku yang sunnah dan itu aman. Ngeten para jamaah. Kulone pun diberi gini. Mriko. Duduk mengisor, sing ngisor di rong mana mayit dislopokne. Niki mengke lek sing jenengan kubur ibu jenengan kiai jenengan jenengan murid banter ngitek-ngitek mboten ngitek-ngitek nang dure jasate guru langsung sebab jasate guru kan dirong ning ngulon luweh adab ngeten lek mboten model dirong ning ngulon lurus ngeten mawon niki arep tak broki guruku mosok tak itek-itek kiaiku ora patek penak ning ati niku ora tak broki wong niki kudu di pendem. Makanya kengken damel yang lahan pengkali lek tengisor langsung mangke pas ngidang-ngidang banser limo lemu-lemu kayune ceklek niki langsung mayite penyet jadi durung dikepui malaikat wis cemet nek digawe ngerong liang lahat aman alange mangkane ta Nabi bener gawekno liang lahat. Lah sakniki wong diatur ngeliran. Endi dalile? Gawekno liang lahat. Fa idza wada'tani fi lahdi. Nek sampeyan ndeleh jasadku ning liang lahat, faqul ngucapo bismillah wa ala millati Rasulullah leleng lho ndeleh mayit noto mayit niku ngucap bismillah wa ala millati rasul mudin NU maca ngeten iki diarani ra nek dalile ya ben gitu aja kok repot emang gue pikirin terus hadis niku fa idza wadhtani nek sliramu ndeleh aku ndeleh ngeten ini ndeleh laporan bolo-bolo ngawi bolo-bolo ngawi kan ngawi akeh tak serang ngunung-ngunung iku sih nah pas bolone wong ngunung-ngunung nek sing mati niku lek ngubur mboten dideleh ya keng nduwuri dioncane mau kula mboten fitnah niki laporane bolo-bolo Ansor saking ngawi mantingan ngoten apa ngene ku sunah lek sunah iki rasa niki lek sampean ndeleh jasadku ora kok lek sampean nguncalne jasadku nu ora hadise lho ndeleh ora kok oncal oncal yo apa ngarit yo oncal alqotorohan mboten tapi wado sayang kono orang ngaji ngene iki dadi. Wis mari mayite diteleh. Ditata summa sunna alayya turabasanan. Lalu timbunkan urukno atas diriku aturaba lemah sanan kelawan nguruk tenanan. Ditek-tek ben padet. Ditek-tek padet niku lek kayune nyisih ora ceklek, lek kayune ning ngisor iso ceklek. Mari dikubur. Nah, seenten pekerjaan aja kesusu mulih. Summa qra inda ra'si fi Fatihatil Baqarah.
Banjur moco ning sanding sirahku diwacane napa? Permulaan surat Baqarah alif lam mim wa khatimatiha pungkasane Baqarah lillahi mafis wong NU maca apa ra? Maca. Tahlilan. Ini kene dalile para enek. Fa inni sami'tu Rasulullah. Sungguh ingsun krungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dzalika dawuh ning ngene iku mau. Berarti niki pancen perintahe Kanjeng Nabi. Rawahu Tabrani fil Musnadil Kabir juz 19 221 hadis hasan. Para jamaah, lajeng jenengan catet teng kitab Ar-Ruh karangan Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Kitab Ar-Ruh karangan Ibnul Qayyim Al-Jauzi halaman 11. Halaman 11 munine kanat al-ansaru kanat al-ansaru kanatil ansaru idza mata lahumul mayyitu idza mata lahumul mayyitu ikhtalafu ala qabrihi ikhtalafu ala qabrihi yaqra'una indahu al-Qur'an kula balani kanatil ansaru idza mata lahumul mayyitu ikhtalafu ala qabrihi yaqra'una indahul Qur'an kanatil ansaru idza mata lahumul mayyitu ikhtalafu ala qabrihi yaqra'una indahul Qur'an. Sahabat Ansor niku lek wonten tiyang mati, sahabat Ansor niku lek wonten tiyang mati selesai dimakamkan, mereka ikhtalafu ala qabri, giliran kan. Napa giliran ini? Gantian nekani kuburane koncone wau. Nyapa ning kuburan? Yaqra'una indahul Qur'an. Ning sandinge kuburan iku sahabat padha maca Qur'an. Berarti maca Qur'an ning kuburan sunnah. Nggih toh? Dilakoni sahabat. Lah sahabat iki murid Nabi. Duduk muridnya mbahmu. Duduk muridnya Semprul. Muridnya Kanjeng Nabi. Dil. Oleh para maca Quran di kuburan. Kolen. Sing bid'ah nih. Bid'ah dewe. Sing nyesat nih. Sesat dewe. Akeh kang apal Quran hadiseh seneng nyesat nih sesate dewe yen isih basa ati akale basa plus goblok tiang bodoh ini boleh mboten loro hati di isa ini saya penak kongge suun lagi wis bodoh loro hati jadi di isa ini dalil tambah nesu. Berikutnya wong NU seneng maca kulhu bapaknya mati diwacane kulhu gimana pengsa pirang-pirang surat paling populer wong NU ngimami maca kulhu traweh sing paling populer diwacana apa? Kulhu ini kene dalile ora yo enak ya enak. Hadis nomor 9 niki cerita Jawa tapi kula pedhot critane ngeten. Nabi memberangkatkan pasukan perang
menugaskan seorang sahabat dari panglima perang. Dadak selama peperangan, si panglima niku saben ngimami mesti maca kulhu. Enten sahabat dia sing gregeten ora lho. Sajane kok maca kulhu tok iku pancen rapal. Liyane opo piye to wingi? Kok bolak-balik bolak sing diwaca kulhu wae. Wangsul keng perang dilapurne tengene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi benjing-benjing lek nugasne panglima ampun niku malih. Nyapa toh? Masuk saben ngimami maca kulhu ditimbali. Bener sama maca kulhu, nggih leres. Nyapa kok maca kulhu? Terus niki jawabe. Ya Rasulullah, inni uhibbu hadhi surah. Tuh Kanjeng Rasul, kula pancen seneng kali surat niki. Ngeten. Pendek ganjarane akeh. Ngeten. Ngeten. Nyapa maca kulhu? Lah kula seneng. Makmume kira-kira seneng apa ora? Lek makmume banser seneng. Lek makmume calon suriah yo pojo seneng. Nyapa sampean maca kulhu? Kula seneng. Kala Nabi dawuh, ternyata maca kulhu krana seneng itu apik. Inna hubbaha adkhalakal jannata. Sak temene olehmu seneng marang surat kula Allah ikulah adkhalakal jannah, dadi sababiah Allah nglebokne sampean menyang swarga. Gara-gara seneng kulhu dilebokne swarga. Lah sapa ora gelem? Mriki traweh dhas pundi? Kulhu. Besok lek ana wong ngroweng takon dalil. Gile Mas. Iya sokeh. Niki pancen nggih jawab kono-kono mesti takon sokeh ora mesti. Dadi pilih sing sokeh-sokeh, sokeh Hasan, sokeh Hasan, sokeh Hasan. Man qara'a qul huwallahu ahad mi'atay marratin ghafarallahu lahu dzunuba mi'atay sanatin. Man sapa wonge Qur'an maca qul huwallah mi'atay marratin ping 200 ghafarallahu lahu, mongko Allah ngapura kangge wong mau dzunuba mi'atay sanah, dosa 200 taun. Sokeh niki kula pendet saking jamik sokir. Jenengan lek pun sempat longgar, sempatkan pisan-pisan wudu ngajep kiblat maca kulhu ping 200 tasbih rong ubengan. Ngaten. Dosa 200 taun di ngapura, berarti dosa sak umur di ngapura. Ora kira umurmu sampe 200 taun. Ora. Sama umur 50 tahun mati, susuk 150 tahun. Lah susuke piye? Terserah pangeran. Iso-iso susuk niku damel ngundakne derajat ning swarga. Iso-iso susuk niku digawe barokah gawe anake sampean nyambut gawene penak-penak tetep imane. Aja wedi susuk. Gusti kok 200 tahun mendi ngapura? Lah piye? Nggih cukup 80 tahun pas-pasan ngene. Mengge susuk itu sendi. Ora usah kuwatir wong susuk eta. Kula terusaken oleh para musabbaat ba'da Jumat. Mantun Jumatan maca qul huwallah falak nas Fatihah masing-masing ping itu. Man qara'a idza sallama al-imamu yaumal jum'ati. Sapa wonge maca nalika imam salam salat Jum'ah, lek maca mau qabla an yasni rijlai, sak durunge ngowahi sikile, berarti tetap dalam posisi koyok tahiyat akhir. Maca napa mawon Fatihah, Kulhu, Falak, Nas, sab'an sab'an masing-masing ping itu. Ghufira lahu ma taqaddama min dambih wa ma ta'akhkhar. Mongko di ngapura kangging tiang niku dosa kang wis klewat lan dosa sing durung dilakoni.
niki dipendet saking kitab Adhkar, Adhkari Imam Nawawi, bukan hadis dhaif tapi hasan. Berikutnya, oleh Quran yang kuburan gawa Yasin. Kolen. Man zara qabra walidayhi aw ahadihima yaumal jum'ah faqara'a indahu Yasin ghufira lahu. Sapa wonge ziarah kubur wong tuwa loro ne utawa salah suwijine wong tuwa dina Jum'ah banjur ning sanding kuburan dheweke maca surat Yasin, mongko di ngapura dosane. Sing di ngapura, sing maca di ngapura, sing diziarahi ya di ngapura. Mangqara Yasin ibtigha'a wajhillah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sapa wonge maca Yasin krana ngarep-ngarep ridhone Gusti Allah, mongko di ngapura dosane kang wis lewat. Supaya mayit di ngapura dosane kang faqra'uha inda mautakum. Wacanen Yasin niku ning sandinge wong kang wis mati. Niki kali wong NU dilakoni. Mayit teng omah ngene niku diwacane Yasin. Wong liyane NU ngritike ngeten. Iku lho Mas, nurut kitab takrib sembarang Fathul Qorib, Fathul Muin, disunahkan tazhizul janazah, rawat janazah itu cepat-cepat dan dikubur. Lah wong NU randang dan dikubur, dadak ditahlili diwacane Yasin. Itu bertentangan dengan syariat. Syariate cepat-cepat dan dikubur. Wong NU jawab, nyapa di Yasini? Sepisan perintah niku wau. Wacanen Yasin ning sandinge wong mati. Ping pindho kadang nyuwun sewu, ngedusi wis mari, ngafani wis mari, nyolati ya wis mari. Sing ning kuburan kono, Kang, aja mok gorene sik, durung durung mari nduduke, kan nganggur. Lah nganggure duwe apa diwacani Yasin? Lek duwe endi dalile? Lek waca Yasin enek. Enek dalile. Lah kene lu nglakoni dalil tambah ki haram-harame. Kono duwe endi dalile? Malah kadang-kadang nyun sewu lek sekitare Rejo Tangan akeh gunung bareng kadang nabrak padas e. Nggih to? Patang jamil ora mari-mari duduk. Ngalih neh, lha piye ngene? Kok ana rene ae? Lan duduk itu mari, yo pikulen sing suwe. Ya wegah. Lha nggih. Jadi perkorone ora kok kita pengen nyuwek-nyuwek ini mboten. Kita tahu syariat ngerawat jenazah kon cepet cepet. Tapi ada permasalahan buat ini. Permasalahan malih kadang-kadang tersangkut masalah hukum. Jadi ngentani otopsi polisi. Timbang kacung mau kubur, polisi teko didudah mana? Ya mending tinteni. Lah ngenteni duwe apa maca Yasin? Nah, ngoten lho. Kadang wis disolati arep dibudhalne anak kandunge nelpon. Pamoten, aja mok budhale. Aku saiki wis teko Rejo Tangan. Lek mok budhale, sampean tak tuntut nang pengadilan iku ibuku. Saya berhak nyolati. Saya berhak nonton nang kuburan. Iku ibuku dhewe. Wani apa ora Pak Mudin ngeroro? Kepasal enteni. Piro? Selama menit? Yo, tak enteni. Nganggur selama menit. Masuk duwe. Cil nggih? Ampun. Iki jam setunggal kok nenten. Kulong mangke mandek. Pon, mandek sik, mangke jam setengah loro on malih. Dalile tentang zikir berjamaah. Jamaah di zikir kono ra gelem tenan. Zikir dhewe dhewe. Lah wong NU ngelampahi ngoten sepisan ada dalil. Ping kalih NU menyadari banyak jamaah yang awam. Lek imame maca dhewe sampai kiamat sing goblok tetep goblok. Lek dijak maca bareng-bareng sing ra tau mondok blas.
ratau madrasah blas maca Arab yo gak iso. Niku lho selama tahun biasa wiritan bareng suwe-suwe yo. Apa? Ini selama tahun rapal yo. Ganjarane kata. Ganjarane kata. Teng kampung kulo RT kulo Pak RT ini niku rumin Hindu. Sempuh mlebu Islam. Tentu mboten saged maca Arab mung mlebune Islam wis sepun. Tapi ngimami subuh sak kunute sak wacanane wiritan apal. Ngimami tahlil apal. Padahal ra iso maca Arab. Keng pundi ngoten niku? Yo barokae napa? Barokae bareng-bareng. Jajal ngoten niku. Kiai ini teng beriku mboten NU. Salam-salam wiritan dewe-dewe. Nah, Hindu sing tas mlebu Islam iki piye lek wiritan? Masalahe ngoten niku. Insyaallah mengke jam setengah kali kita on. Wallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.